A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawatu ta'lim ta'allum tafaqquh fiddin bi kitab Syarhul Hikam lil Imam Ibnu Athaillah Sakandari nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kita bisa melanjutkan rutinan kita ngaos kitab Syarhul Hikam Imam Ahmad Ibn Athaillah Sakandari, yang semoga dengan ngaji kitab hikam ini kita bisa menjadi lebih bijaksana lagi dalam menghadapi dan menyikapi apapun yang ada dalam hidup kita. Amin Allahumma amin. Kemarin kita sempat membahas tentang pemberian-pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya dikatakan rubbama a'taka famana'aka wa rubbama famana'aka fa'ataka mata fatahalaka babal fahmi fil man'i adal man'u ainul ata. Disebutkan kadang-kala Allah itu lek nyukani itu juga Allah itu, kalau Allah itu memberikan kenikmatan duniawi famana'aka, maka Allah tidak akan memberikan kenikmatan ukhrawi. Wa rubbama mana'aka fa'ataka. Dan kadang juga Gusti Allah itu di saat Allah tidak memberikan kenikmatan duniawi, maka yang disasar nanti adalah kenikmatan ukhrawi. Dalam bentuk apa kenikmatan ukhrawi tersebut? Dalam bentuk hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sing penting. Makanya para arifun dulu apabila diberi itu malah keweden. Kemarin sempat kita bahas juga dalam sebelumnya dari ini disebutkan para orang-orang yang bijaksana, orang-orang yang ngerti itu malah keweden kalau diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuatiran apa itu istidraj. Karena apa? Akhirat dan duniawi ini seringkalinya di saat kita mendapatkannya itu akan bertentangan pada diri kita. Jenengan disibukkan dengan dunia biasanya akan lalai dengan akhiratnya. Dan juga sebaliknya apabila jenengan disibukkan dengan akhirat biasanya dunia nggih rada keder. Maka pilih yang mana? Di saat orang yang pintar tentu akan memilih kenikmatan akhiratnya. Karena apa? Dunia sedilu. Dunia itu sedilu, gak suwe. Ana ta sing di dunya 300 tahun ngono, ora enek. Ana ta wong sing di dunya 1000 tahun, aja 1000 tahun, 100 tahun ya angel. Sampeyan dikek umur 100 tahun bingung dhewe sampeyan. Umur 80 wis bingung kancane entek. Kate jago ngambek sapa iki. Pitungane wis gak nyambung. Mangan wis anyep. Awan isuk sore bengi wiritane wong sambat, sing boyokan, sing asam urat, sing kolesterol, macem-macem sudah. Wis mending umur itu cukupan dalam keadaan sehat afiat dan barokah. Barokah itu artinya di setiap detik umur yang kita dapatkan itu bisa dipergunakan untuk kebaikan kita, khususnya kebaikan akhirat kita. Itu yang paling penting. Makanya orang-orang dulu disebutkan mata fatahalaka babal fahmi fil man'i adal man'u ainul ata. Sehingga lek wong-wong sing paham betul-betul, okay, orang yang betul-betul mengerti dari sebuah hakikat, sebetulnya di saat Gusti Allah itu tidak memberikan sesuatu kenikmatan dunia, itu ainul atho, sejatinya pemberian dari Allah itu di situ. Sama dengan jenengan itu, lek anake jenengan SD jaluk sepeda motor. Ya. Jenengan anak jenengan SD jaluk sepeda motor, dikek ya jenengan. Ya ora. Apa ya gak sayang nang anake? Sayang. Iki rada wonten dratene dikendhoni sik aturanane. Seperti malih. Nggih, ngoten. Saya ulangi lagi. Lek anake sampean umur 3 tahun jaluk mercon, mbok kei kira-kira? Lek sampean ngekei, berarti sampean gak sayang nang anak. Seringkali kita tidak memberikan apa yang diminta itu karena sayangnya kita kepada anak kita. Ngerti lek kita kei malah bahaya. Jadi kita juga harus memahami seperti itu. Lek Gusti Allah itu tidak memberikan apa yang kita minta, yang kita inginkan, kita minta. Kita harus sadar bahwa sebetulnya Gusti Allah lebih tahu daripada apa yang kita butuhkan. Ki lek tak kei malah medeni hari ini. Lek tak kei bukan malah akan menjadi baik, malah akan menjadi keburukan pada orang ini. Makanya Gusti Allah mboten disukani. Jadi orang-orang yang sadar mengatakan adal man'u ainul atha. Orang-orang akan faham bahwa di saat kita tidak diberi, itulah sejatinya pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kan di dalam kitab, di dalam Al-Qur'an disebutkan asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum wa asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Karena kita ini sering kalinya ketipu oleh hawa nafsu kita. Kita ini kadang senang sesuatu, padahal itu bahayani. Tidak akan menjadi kebaikan bagi kita di saat kita itu meneruskan nuruti keinginan tersebut. Dan kadang kita benci pada sesuatu. Siapa sing seneng temu ireng? Coba aku takon. Tahu temu ireng? Jamu yang paling pahit itu temu ireng, insya Allah. Ono sing pahitan manis, tapi jarang tinggal. Kira-kira ono sing hobi, hobi kok apa ngombe temu ireng, apa enak? Gak ada. Nafsu kita ngomong jangan, pahit ya. Pahit ya, sampean ngombe saiki nek sak jam diilat sik krasa pahit. Lek gak ditambani. Berarti lah wong ngombe temu ireng mesti dibarengi mari ngono mangan bubukan, cek ilang pahite. Kan gitu. Apakah terus itu akan menjadi buruk bagi kita? Nafsu kita ngomong itu tidak baik, nggak suka. Wong pahit ya, ono sing seneng. Tapi ternyata itu baik bagi kita. Wong korengan buyar kena temu ireng. Panuwun dadal. Jadi kadang kita itu suka pada sesuatu, legi, seneng kena seribu manis, kue-kue. Doyan sampean, dilu vertigo. Vertigo, sing diabetes, sing macam-macam sudah. Jadi sering kita itu suka pada sesuatu yang berbahaya nih. Dan yang hakikat sesuatu itu bahaya atau tidak bagi kita itu yang paling mengerti ke Gusti Allah. Makanya kalau kita menyadari bahwa sebetulnya Gusti Allah itu nggak ngasih sesuatu ke apa yang kita minta itu karena Gusti Allah tahu. Karena sayangnya Gusti Allah kepada kita. Ya Allah, pengen sugih ya Allah, gak sugih-sugih. Wah, dongaku gak mandi, bukan gak mandi. Gak ono donga gak mandi ku gak ono. Pokoknya jenengan donga, ud'uni astajib lakum, janji Gusti Allah. Pokoknya sampean jaluk tak kei. Tapi yang menjadi masalah ngekei itu Gusti Allah itu ya karena sayangin nang sampean, akhirnya diseleksi. Tak kei tenan dalam bentuk permintaannya atau tak kei dalam bentuk hal yang lain. Lek dikei tenan dalam bentuk permintaannya, berarti Gusti Allah tahu ini baik buat dia, tak kasih. Kalau ini bahaya buat dia, nggak mungkin dikasih oleh Gusti Allah. Karena saking sayangnya Gusti Allah. Sampean tahu nang anak sampean lah. Anak SD nangis, "Pak, aku njaluk Mio," seumpamanya. Mbok kei, gak sayang nang anak, kepengin mateni anake sampean berarti. Wong arek sakmono kok sepedaan di embong. Embonge kayak ngene. Nah, kepengin mateni lah. Berarti ndak sayang. Lek sayang, ojo nak, tak enterno iku, awakmu tiba di embong sapa? Gak loro kon. Karena saking sayang. Ada sakmene. Ya, njaluk pedang sing luandep, mbok kei. Ya gak sayang anak berarti. Ojo, nek wis tak tukono pedang-pedangane ya sing apik, mesti gitu. Gusti Allah juga seperti itu. Lek soal permintaan yang jenengan mesti dikabulkan oleh Gusti Allah. Tapi pengkabulannya tidak sesuai dengan yang jenengan inginkan. Tapi pengkabulannya sesuai dengan yang jenengan butuhkan. Itu janjinya Gusti Allah. Duh Gusti, kepingin penak di dunia Gusti. Sing sampean bayangno penak di dunia duwe akeh, bojo ayu, omah gede. Kan itu toh. Padahal jare Gusti Allah, penakmu ndak di situ, penakmu kan iso mangan, iso turu ayem, subuh tangi iso ngibadah, iku penakmu. Ya wis, iku sing tak kei. Makanya ojo ada seneng ngresula. Disebutkan salah satu hal sing paling elek di hadapan Gusti Allah lek ngresula. Apa nikmate Gusti Allah jangkep sampean kok gak iso syukur. Padahal tuntunan ini kan cukup syukur, butuhmu tak kei. Ambekan gak usah njaluk dikei kok. Tahu sampean njaluk ambekan, "Duh Gusti, njaluk ambekan," gak ono. Tuku oksigen yo gak tahu. Nah, buktine saiki rada sesek titik, pabrik oksigen sampai jerit-jerit kok. Ya kan? Barokah Covid itu. Pabrik oksigen sampai nangis-nangis, pabrik kentekan bahan baku. Dani yo. Jadi Gusti Allah itu ngasih sesuai yang jenengan butuhkan, bukan sesuai dengan yang jenengan inginkan. Makanya sadar bahwa sekadang sesuatu lek gak padha sing mbok oleh iku krana sayange Gusti Allah ten jenengan. Paham nggih? Pun, lanjut. Sakmangke soal dunya. Al aqwan dhahiruha ghirrah wa badinuha ibrah. Fan nafsu tanduru ila zahiri ghirratiha wal qalbu yanduru ila batini ibratiha. Sampeyan lek ngadepi dunya niku, Pak, nggih. Sampeyan menghadapi duniawi itu paham dunya iku isine nguji zahire. Lek sampeyan gelem mikir secara batin, itulah ibrahnya. Pelajaran kathah ning dunya niku. Cuma lek sampeyan nuruti nafsu tok, ujian tok isine. Apa sing gak nguji coba? Dunya iku apa sing gak nguji, aku takon? Ora enek. Gak ono, Pak, sampai Nabi Daud ngomong kok. Nabi Sulaiman ngomong, "Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur." Kabeh iki jarene Nabi Sulaiman itu adalah pemberian dari Gusti Allah yang tujuannya itu untuk nguji. Nguji apa? Ashkura? Apakah aku akan bersyukur atau akan kufur? Dunya sampean seneng diuji. Aku ya mau. Ujian sak semester ngono bingung kok. Tambah saben dina kepengin diuji ya. Ya Gusti, dunya niki ujian kula remen. Petur kaya. Senengane ambek ujian. Salah sak seretan perkara dunya niku, Pak. Salah sak seretan perkara. Makanya lek, tapi lek batin kita yang ngomong, nurani kita yang ngomong, hati kita yang ngomong, dunya nggone belajar. Oh, pedhok wong koyo ngene. Aduh iya, pancen pangeran. Lek gelem sudah sadar seperti itu, ibrah memang. Tapi lek gak gelem sadar, ujian tok, salah sak seretan buyar sampean urusan akhirat. Apa sing gak dadi beban di dunya, aku takon. Turu penak-penak turu. Penak ya tur enak. Turu enak, nek sak jam, 2 jam. Turu 3 dina iki. Sayek tangine marine. Aja 3 dina, kepecol apa jadi kelangkaan srengenge ngono ae lara kabeh, Pak. Mari subuh turu, tangi jam 8 mbah. Nak boyoken macam-macam. Atau mari asar turun ngono, surup ke tangi ngelu. Sewengi wis tolat, toleh gak enak disapa wong akhirnya. Padahal turu enak, enak. Siapa gak ngomong gak enak. Tapi lek gak sesuai, salah sak seretan, salah mongso ngono tok kan. Mesti ini bengi turune, mari ngono surup turu. Gak enak disapa wong marine. Kayak emosi, ya kan ngono to? Makanya dunya iku sifate nguji, Pak. Ki nguji kedisiplinan, nguji syukure sampean, nguji macam-macam nih. Pemane dunya brono. Duwe dhuwit, wah, keliru sak seretan haram kabeh dadine. Bukan lek gak haram ilang barokah kabeh. Dikai sak miliar kan ngetokno 250.000 tok. 2,5 juta tok. Sak miliar ilang 2,5 juta, gak gelem tenan. Sing sak miliar dadi rusuh kabeh iku. Dadi penyakit kabeh nang sampean. Sak juta 25.000 ya. Gak gelem ngetokno tenan. Dadi penyakit kabeh sak juta. Salah sak seretan perkara. Ngono sik kate seneng lah aku mau. Duwe alhamdulillah, gak duwe tambah alhamdulillah maneh, gak ruwet pikiran. Apa nih kan dipikir gak ono. Ya kan? Paling enak dunya delok wong gendeng ya. Tahu loro, gak tahu, karena gak tahu mikir. Tahu mikir dunya gak tahu. Los ya. Ah, santai wis. Ah, dunya iku nyiksa, Pak. Nguji nang sampean, ngujo nguji. Nek sampean nglakoni bener niku ujian, nek nglakoni gak bener ujo nang sampean. Ngerti ngujo ya? Nyiksa nang sampean, ngrepoti tok isine. Ngono kok seneng. Supaya enak ngelos pikiran. Sing penting iso mangan, iso ambekan, bengi turu enak, gak mikir utang, iso budal kerja enak, gak urip, gak mikir cicilan macam-macam, cukup urip sajane. Sakjane cukup. Lah apa mumet? Wah, stok beras entek. Lah apa mumet? Bah ora wong nemu beras apa ora karepe kono to. Kok sampean sing mumet? Beras mundak melok mumet. Gara-gara dagang beras. Apa golek kesel ae. Dolar mundak mumet. Oh, main saham. Kaya apa? Butuhmu iku gak iku. Butuhmu kon iso ibadah. Kebutuhan uripmu cukup, selesai. Ngapa dolar mundak melok mumet? Apa perlune? PPKM suwambat, apa perlune? Wis syukur alhamdulillah iso santai di omah. Sing penting sing pangan ana lak wis ah. Lho mangan ya weteng ya gak tau protes. Mbok iseni sego putih ya seneng. Campur jagung ya iya, tewul ya mlebu. Kates di pasrah didang ya mlebu. Puhung pasrahan. Lebono weteng mlebu. Leboni sate iya, godhong kates pahit lho ya mlebu nang weteng. Lah apa bingung? Apa iki ngomong, sorry bukan melecehkan atau ini ngomong tentang sufi, tentang sebagaimana kita menyikapi kehidupan. Nek kayak ngono lah ayem urip sampean. PPKM diperpanjang seminggu, muring-muring. Apa nih sing diuring-uring? Apa lewat PPKM terus sampean turu disaduki ngono wek tentara yang ora. Kok katene muring? Sing penting butuhne urip cukup. Wah, gak iso kerja lho. Sampeyan sedina butuh sak kintal ta beras. Kira-kira. Nek sedina butuh sak kintal yo wajar bingung gitu loh. Nek sedina wong sak omah paling butuh 2 kilo Pak maksimal. Kadang 5 kilo ngengoni wong pira? Ya. Jadi paling mudun level titik lah gaya makannya. Sing penting kebutuhan 4 sehat 5 sempurna cukup. Biasa tempe 2 iris dadi sak iris ngoten mawon cukup Pak. Biar nyambel macam-macam, ono sambel korek, sambel pentol, sambel rokok macam-macam lah. Cukup sambel korek ae kan ngoten. Untuk sementara karena apa, pemasukannya tidak berlebihan, yang penting memenuhi kebutuhan pokok, selesai. Lapo mumet. Sakjane ngene iki. Pun. Paham nggih? Jadi cara menyikapi duniawi ngoten lho. Ayem sampean. Bah dik kae sak isi 10.000 ambek isi sak miliar padha ae. Saya pernah ngomong kan, sampean duit 100.000 ambek duit sak miliar padha ae. Saya 100 ya sedina sak blengan ya entek, sak miliar kate ngentekno sedina ya gak iso sampean. Wis mending cukup 100.000 sedina lah wis. Apa kira-kira lek sampean sedina sak miliar terus sampean ngapunten bahasa pipis saya gak usah pipis. Moro-moro bersih dhewe ora ya padha ae. Apa lek sampeyan nyekel dhuwit sak miliar, lek mangan moro-moro wareg dhewe ngono, gak usah muluk. Pancet. Apa yang dibingungne niku napa? Sing penting syukuri sing ana. Perintah Pangeran, syukuro. Wis gak usah mumet golek, butuhmu wis tak cukupi. Lah, Pangeran mulai dari zaman sadurunge Nabi Adam, zaman apa, dinosaurus. Lho, ana pakane kok. Dinosaurus jarene ana sing 60 meter barang, masjid itu kurang gede. Ana pakane. Apa manuk sampean? Manuk gak sak kepel men. Sak puluhan, kali sak piringe piro sih? Ngono Pangeran gak katene iso makani sampean ya, oh, gak mustahil lah. Mulai zaman dinosaurus sampai saiki keturutan kabeh butune. Untuk pingine lho ya, butune keturutan kabeh. Sampai uler jero watu. Lek sampean tau kerja meceli watu. Kadang kan nek wong meceli gampang, nek jero ana embuke gitu. Uler, untune sak pira uler iku? Nembus watu iku. Ngono ya ana rezekine kok. Iwak jero segara, Pak. Dek segara paling jeru ya, ini pernah penelitian dek ini Marina Jepang, Palung Marina, 10 km ke bawah. Iku yo ono iwak yo mangan. Lah, kok sampean sing dikei tangan lho, dikei akal ambek Pangeran, kok malah bingung ae. Lah, ya apa toh? Ya sepurane ya. Aku lek ngomongnya gak penak ya sepurane. Ojo, urip ku sing penting lek sampean gak iso ibadah, bingung pantes. Krana napa? Tugas utama sampean ibadah. Protes kemarin kayak masjid harus tutup gini-gini, protes wajar. Kenapa? Itu hal wajib. Tapi lek pasar kon tutup ya bar, gak ono pasar apa gak iso tuku to, online ya ono. Logikanya kan gitu ta. Gak oleh gerumbul. Lho, sampean kate gerumbul saben bengi ta? Kira-kira neng ora? Ngono protes, nek masjid tempat ibadah tutup itu kita protes pantas karena kewajiban utama kita. Pangeran sampean gak kerja, Pangeran gak sepiro ngurus, Pak. Tapi lek sampean gak sembahyang, perkara Pangeran. Kan gitu kan? Jadi sakjane ya itulah cara kita nyikapi dunia itu gitu. Ojo lali ndi sing wajib, ndi sing setengah wajib ngono jajare. Ono setengah ta. Ya enggak harus gitulah. Gampangane ndi sing wajib, ndi sing sunah, ndi sing makruh, ndi sing mubah, ndi sing halal. Itu semuanya sing penting sampean iso nglakoni iku, itu sing penting. Urusan liyan-liyane urusan dunya, Pak. Duh, ngapunten, iki mek guyon pun ya. Pun. Kita lanjutkan sekarang. Ini sekarang kita soal pangkat. Oke. In aradta ayyakuna laka izzun la yafna fala tasta'izzanna bi izzin yafna. Lek sampean kepingin mulya, oke, dan mulia kemuliaan sampean itu abadi, ya ojo sendenan nang kemuliaan sing sifate fana, sing sifate gak abadi. Sampean bangga dengan dunya. Dunya itu piro sih? Sampean bangga kanca ambek pejabat, piro wene jabatan? Lah wis mari. Sing iso gawe bangga-banggaan. Gak kira. Gawe mulya-mulyaan gak iso. Makanya lek golek kemuliaan itu golek kemuliaan di sisi Gusti Allah. Karena nopo gini ku wau gambaran kula. Jangan senden. Lek jare narek saiki ya apa? Ojo senden nang wit pohong. Lek senden golek senden wit kopi ngono lho. Berarti rasa keker kan, wit jati. Apa wit saman niku. Apa senden nang gunung ngono lho, aja senden nang krikil, Pak. Disaponi buyar. Padha dunya ya ngono. Ojo terlalu sampean mau wah nguah-nguah nang dunya kaya apa? Pemane sifate dunya diluk, Pak. Dulu kadang ya menipu. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Kesenengan dunya, kebanggaan dunya, gagah-gagahane dunya, mataul gurur. Kebanggaannya itu hanya menipu. Kayak apa? Saiki wong nang sampean sewenenge eram sumane. Memuja-muja sampean, nggak ada jaminan besok dia nggak akan membenci sampean. Saiki ngapik-ngapikno sampean, nggak ada jaminan besok dia itu akan gak bakal ngilokno sampean. Fana dunia ini, Pak, sementara semuanya. Sak mangke ngapunten. Wow. Oh, kate bangga-banggan. Santriku kabeh. Iya lek ngakoni. Iya lek ngarep. Meneh wedok sampean santrine Habib mboten saking melok grumpul. Iya kan. Terus gaya apa tak bangga-banggakno kasarane kan gitu logikanya. Logika paling gampang dan itu sifat duniawi loh. Ojo ngono lah saiki sing nyoto-nyoto ndek ngarep dingkluk-dingkluk ndek burine jundu yo akeh. Ya kan? Ngain logikanya kan gitu saja. Dek karo nggih. Ngalih bener. Ono enggak? Yafna, semua itu sifatnya sementara, gurur juga. Palsu. Enggak ada kehormatan yang betul-betul terhormat di dunia karena dunia ada. Rajane dhewe 30 tahun sing wani nentang gak ono. Tapi ada-ada iki kagumanan ning zaman iku ya. Kagumanan. Aku sik kumanan dulu. Ya kurangane cak jari iki Pak Karno uman iki paling. Oh. Lalu ojo-ojo sing ngene sing ngedusi Pak Karno biyen. Sik bayine. Karena kan opo gak dipuja biyen? Wuh. Macan Asia. Semiling jenderal. Jenderal senyum. Mari ngono 97 jatuh. Situ o gak ono sing wani muji. Situ o. Sik eling aku zaman reformasi. Aku sik waktu itu SD SMP. Tuwek berarti aku ya. 97 SMP berarti tuwek berarti aku. Itu situ o gak ono koran sakmono kae saben ngilokno. Sing sadis lah, pembunuh bertangan apa presiden tangan besi lah. Oh, sing Petrus, sing PKI, macam-macam diurus kabeh. Ya Allah, ya nah ternyata. Padahal 32 tahun kasaran nek wong ngerti terima kasih di rumah 30 tahun ini kan paling tidak ojo ngenyek lah langsung dipakani 30 tahun nih. Ngono lho sik ngenyek kabeh. Bahkan menteri-menterinya semuanya cuci tangan semua, gak ono sing ngaku bahwa dirinya kroninya Pak Harto, gak ada. Lah sik eling. Eling Rut ya. Ojo saja, ojo ngaku gak kenal lek sampean. Lah untuk melok nyoblos bareng kaya iki ya. Zaman Pak Harto wis nyoblos, oh tuwek berarti. Nah, aku nyoblos pertama 2004 tuh, nom sih berarti. Jadi seperti itu. Jangan main-main dengan dunia. Gurur-gurur enggak ada. Dunia yang betul-betul membuat sampean itu memang abadi kehormatan sampean di dunia tidak ada. Malah kadang senenge menungso kan senengane petang. Senengane menungso petang. Makanya jangan bangga sampean dapat kehormatan di dunia. Ganteng kaya apa dipetani digoleki tumone lah. Kadang iki delok-delok kekerbu kuwatir ana kukule lah. Sing digoleki mesti kurangi. Tahu golek kelebihane gak tahu. Ayo dituti jariku. Apa kapikane apa ae jarang. Paling eleke ae didoleki apa ae. Mesti ngono, digolek kartu asnya kan gitu ya. Kan dunya. Makane jane Imam Athaillah lek sampean kepingin mulya tenanan ya aja sendenan nang dunya. Sendeno nang Gusti Allah. Lek mulyane krana Gusti Allah kathah Pak. Sunan Ngampel wis pirang atus tahun Pak, sebetulnya. Hampir 700 tahun. Tahu pedet kan wong ziarah? Gak ono. Karena mulyane karena Gusti Allah. Sampai detik ini mulya. Ya. Kiai-kiai, guru-guru kalau kalian jenengan sing sepuh-sepuh. Sedo tawasul tetap jenengan, tetap karena mulyanya karena Gusti Allah. Tahu sampean nawasuli Pak Harto? Ayo aku takon. Padahal mulyane wong lho biyen. Juarang paling gak saking tepak holi ngoten paling. Atau lek tepak iling ngoten. Pak Karno lek gak saking 17-an gak diholi sampean. Karena mulyane karena mulia yang wafna, yang fana. Mulyanya karena keduniawian, tapi kiai-kiai sunah nampel diteluwi sik sampai saiki wong-wong rebutan ngaku anak putune. Trah Ampel, Trah Giri, Trah Kudus, Trah Gunung Jati. Karena apa? Mulyane karena Gusti Allah. Sampai detik ini yang merasa wis pirang turun 700 tahun, 14 turun misal. Yang merasa turunannya sik bangga, Pak. Iya. Sik bangga yang padahal wis 14 turun, Pak. Nah kadang kula kalian jenengan jenenge buyut wis lali. Buyutmu sapa jenenge? Mbah. Mbahmu. Pak Din ngono lho. Jangkep sapa gak ero. Mbah. Tapi lek mulyane karena Gusti Allah, 14 turun 700 tahun niku. Karena anggap umur manusia 50 tahun, satu generasi 50 tahun. Berarti kan 14. 7 bagi loro. 7 ping loro kan. 14 turun. Turunan Ampel. Turunan Giri. Sik dieling karena apa? Mulyane karena mulia kemuliaan yang memang abadi. Sehingga orang merasa bangga saat mambu ae Bang. Bangga. Kan golek kemuliaan sing gak ngono lho. Oh, sewane. Gak tau nemu. Bose BCA aja Om Lim. Ila hadrati Om Lim. Wong paling sugih sak Indonesia biyen. Gak tau ono. Tau nemu? Padahal yang bose iku Om Lim. Indo-Indo kabeh Om Lim. Lim Sio Leong ya. Ono tah dieling, dilupakan. Rojo-rojo. Mati wis lali. Paling sing dieling mek gelare tok. Dihali ora. Sapa pokoke raja bapake Hamengkubuwono? Ya gak ero. Hamengkubuwono sepiro ya 10 berarti ya 9. Bapake Hamengkubuwono 9, Hamengkubuwono 8. Mek ngoten tok. Jenenge sapa, riwayate ya apa jarang sing eling. Jadi coba carilah kemuliaan itu kemuliaan yang abadi. Mulia yang abadi itu karena sesuatu yang abadi. Yang abadi napa Gusti Allah tok. Makanya mulya oh, golek derajat krana Gusti Allah. Ngoten. In aradta yakuna laka izzan la yafna fala tasta'izzanna bi izzin yafna. Ojo aku cek ketok gagah tak sugih. Ya sugih saiki. Paling suwe 3 turun lali sama. Oh takon ngene jak jari. Sampeyan pirang tahun umur ajar 50 suwun. Wong paling sugih ndek pal tahun swidak biyen sapa? Bingung lho wisan. Sinten nggih BP supe kula. Nate wonten, paling ngoten tok jawaban. Tapi lek kapian sesepune pal kiai paling anu biyen sinten? Sik eling mesti. Yai anu lho. Iku pundene pal. Mesti ngoten. Karena apa? Mulyane ke abadi. Sing ngemulyane Gusti Allah. Golek rono iku. Ojo bangga-banggaan ambek dunya lah. Bangga-banggaan kok ambek dunya. Gak suwe, Pak. Gak suwe. Pengikut lah. Nung sik urip wis ditinggalake kok ambek pengikute. Nggih. Tapi lek sampean mang apik betul. Mutiara ndek jero segara. Digoleki ambek wong. Mutiara ndek jero segara, ndek jero kulite kerang watos. Udah belani nyelulup ambek wong. Nyelulup golek kerang dintas mbomboan ana mutiara napa ora dintas dhisik didelok. Ono dipek. Totoan nyawa untuk nguber muti. Ya karena mulyane ya karena mulyanya sendiri. Bukan karena, tapi burci ya kayak udah pasar-pasar. Ngerti burci ya? Manik-manik lho. Sing sak plastik 5.000. Keleleran gak ana wong milih, Pak. Ya paling dinggo diluk sret wis lontur dibuak. Tapi aku gak tau nemu wong tenan ndi. Iki lho kakean inten tak buak, ya gak tau. Lek manik sing gawe apa kayak kalung-kalungan apa. Wes bosen ah buake. Gak ada. Karena yafna itu sifatnya. Coba sih sifatnya izinnya itu la yafna, ya beka. Aku gak tau nemu wong semuanya gak iso. Wong-wong kaji kan. Pundi Ci? Beb niki lho kula gadah berlian kegedean, beb sumpek tak buak. Ora tau nemu ya. Wis bosen kula gak tahu. Ya kan karena mulianya, karena mulia itu sendiri. Ngoten nggih? Pun lanjut. Lah sama nggih ngeten. Dulu pernah kita bahas, kita sekarang bahas tentang kelebihan-kelebihan. Dulu pernah kita bahas wong wali itu bukan karena karomahnya. Malah banyak wali itu nangis dan Gusti Allah, Gusti Allah pun jenengan paringi karomah Gusti Allah. Karena nopo? Kuwatir. Wong lek dikai kelebihan biasanya lali tujuan. Ngoten. Sampeyan kate budal nang Malang mampir di Wates kono ngopi. Kasihkan ngopi kadang waduh wis kepengen kah meneh ae. Nggih ngoten. Wali biyen nggih ngoten. Lek wali tenanan nangis dan Gusti pun jenengan sukani kali Gusti. Tapi ono kadang wali niku dikei ilmu apa ngelempit bumi. Ya. Saiki lho nggone kene anjlok jagongan wae jari. Mari ngono dilungkas wis aku tak mulih ya seumpamane. Dilungkas telepon jari nang konco di Surabaya. Ya apa kabar? Iki jagong ambek yai. Lho sik tas jagong ambek aku kan ngoten ya jare. Itu sebetulnya bukan di situ karomah. Jadi Ibnu Athaillah dikatakan at-tayyil hakiki antutwa masafatad dunya anka hatta taral akhirah aqraba ilaika minka. Keahlian yang orang iso ngelemput bumi, ngelempit zaman dan macam-macamnya itu, oke. Sehingga jarene dhewe gak sedina padahal wis 1000 tahun kan ngoten to. Jare dhewe 1000 tahun jare lho aku mek sedina kok nek kene. Lho sampeyan wis 1000 tahun gak mulih sak. Tapi ora enek ya 1000 tahun. Biasa ngilang moro-moro setahun mulih lho aku lho Pak. Itu artinya ngelempet waktu. Ada kan orang karomah, bukan di situ jare Imam Athaillah. Kesaktian itu bukan di situ. Keahlian ngelempet bumi dan bukan di situ. Kayak jare wong ilmu saipi angin ya. Jarine film biyen ya, saipi angin. Jlek dek kene, 5 menit kas ndek Surabaya. 5 menit kas wis ndek Sendang Biru mancing. 10 menit kas ketemu bibis ndek mburi gitu. Ono kan sing gitu? Bukan di situ. Jare Imam Athaillah, kemampuan untuk melebit bumi yang sejati. Kemampuan yang bisa mendekatkan yang jauh. Yang sejati itu apa? Di saat dia itu merasa bahwa kematian itu di depan mata setiap hari. Sehingga dia merasa kematian dia itu jauh lebih dekat daripada orang-orang lain merasakan. Itulah yang disebut at-tayyil hakiki. Karomah yang sebenarnya itu ya di situ itu. Bahwa dia itu selalu sadar bahwa aduh aku ini mati di lungkas aku ini. Jadi ibadah itu tambah pateng, tambah kencang terus ibadahnya. Itu karomah yang sebenarnya. Kan dulu pernah kita bahas itu kan. Dulu di pembahasan ke-40 atau berapa itu. Bukan yang sing iso ngene metu dhuwit. Iku sulapan, Pak. Tes metu geni. Lah apa repot-repot kudu wiritan, kan tuku korek 2000 lah wis iso ketokno geni. Sing ate bingung wiritan bareng lek mek ngetokno geni ae. Ya kan? Ngene metu dhuwit tinggal mites ngene metu dhuwit pokoke ATM ono isine. Lah apa bingung-bingung. Rugi sampean nek mek golek ngono-ngono, golek karomah-karomah model ngene rugi. Wiritan model ngono rugi. Sing kate khariqul adah sing ngene-ngene. Sembayang dhuwur banyu. Lah apa kalah-kalah mbek anggang-anggang lho Pak, lek iso mlaku dhuwur banyu iku. Anggang-anggang gak adek wiritan bendina. Ngerti anggang-anggang sampean? Biasanya lek banyu bening ngono kan ana sing mlaku ndukur banyu, nganggang-nganggang. Gak usah wiridan niku. Gak usah tirakat. Bisa selolo boleh kalah mbek lingsang sampean. Soalnya wis kentute gak enak ambune lingsang itu. Isa selolo 2 jam ngono kuat jero banyu. Rudi bengi pinggir kali ngene gak kelamben, golek masuk angin. Tak lapor belajar ilmu lingsang pe ya kaya apa? Sampeyan wis sempurna. Wis sempurna betul Gusti Allah mengatakan lebih ahsani taqwim. Bentuknya paling sempurna kok malah kepingin dadi lingsang. Kalah mek lingsang, lingsang gak ada wiritan niku. Terus ilmu apa welut putih. Mencolot jero lendut, kate lah apa blusan nang lendut barang iku. Sakti-sakti model ngono wis gak atik kaya apa tirakat kaya apa. Lek kate golek wong sakti, mesti ini Gusti Kanjeng Nabi paling saktine wong, Pak. Lah jenenge gandeng mek Gusti Allah kok namine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di mana-mana mesti gandeng. Sampai kuncine surga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namanya golek sakti, Gusti Kanjeng Nabi harusnya paling sakti. Tapi bukti ini Kanjeng Nabi di Taif ngapunten dibalang watu, ngapunten sampai kecete pedot jatuh. Waktu Uhud ngapunten sampai helm perangnya itu tembus ten pipine, sampai wojone pecah kali. Ngerti wojo? Untune pecah kali. Gopel Kanjeng Nabi untune gopel aja. Sampean. Ya kate golek sakti-saktian kaya ngono, mesti Kanjeng Nabi paling saktine wong ta. Ya kan? No malaikat mawon patuh nang Kanjeng Nabi. Ngapunten malaikat maut itu lho, nggih. Waktu-waktu diperintahkan nyabut ambek Gusti Allah, ambek Gusti Allah kan ngomong nang Muhammad ya Gusti Allah. Lek njaluk tambahan umur tak kei sak njaluke pira. Sik kula nuwun, Pak. Kate nyabut umur nyabut Gusti Kanjeng Nabi kula nuwun gedhog-gedhog lawang. Assalamualaikum. Gak kurang sakti ya apa Kanjeng Nabi kira-kira. Malaikat maut. Nggih. Ngerti malaikat maut nggih? Pengin petuk, ojo sih. Utangmu durung lunas. Gedhog-gedhog lawang. Assalamualaikum. Sayyidah Fatimah buka lawang. Lanang, ditutup mana Sayyidah Fatimah? Ngapunten abi sakit. Rasulullah sakit gak bisa terima tamu. Balik, Pak. Malaikat maut mirip balik, ditutupi lawang balik. Sangat deli ndok endi? Gak kurang sakti yo apa sak jane lek memang golek sing khariqul adah, tapi Nabi kecuali memang ditujukan untuk sebagai mukjizatnya agar orang kafir itu patuh anu gelem beriman. Muhammad, lek kon pancen nabi sigar bulan, Pak. Sampeyan yo kon nyigar bulan, nyigar semongko gak iso bunter seser kok. Iso ta nyigar semongko pas tengah ngono angel. Kanjeng Nabi dituding bulan sigar, Pak. Tapi bukan di situ kan yang dibanggakan Kanjeng Nabi. Selalu Nabi mengatakan, jadikan hamba ya Allah. Jadikan aku sebagai seorang hamba, ana abdun bin abdin. Jadi Kanjeng Nabi, aku ini kawulo anake kawulo. Jadi bukan apa istilahnya? Bukan kesaktian-kesaktian itu. Lek sampean memang dadi wali. Lek sik kesaktian-kesaktian ini sik setengah berarti. Karena masih diuji ambek Gusti Allah itu. Karena nek wis bener-bener wali, wis gak apa urusan dunia, Pak? Gak perlu wis. Terlalu asik dengan urusannya Gusti Allah. Terlalu asik dengan Gusti Allah gak ngurusin dunia. Paling hanya saat-saat tertentu dia memang ambek Allah diutus, oh bukan diutus, ditugaskan untuk membantu sesamanya. Nah wong luwara nemen jadi Gusti Allah wis tulungono. Baru golek wali tenan. Lek wali murid ya Bu. Jadi di situ kesaktian yang hakiki katanya dikatakan dari Imam Abdullah bukan yang bisa ngelempit bumi. Iso macam bukan di situ jadi Imam Abdullah. Yang disebut kesaktian hakiki di saat dia itu selalu merasa bahwa kematian ada di depan mata. Itu sakti tenan. Artinya apa? Sadar terus. Nah kalau kalian jenengan lali terus. Sadar kelenger tok ya kula kan الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا jare Nabi, bener memang. الناس نيام, semua menungso itu turu. فإذا ماتوا انتبهوا. Lek wis mati baru eling. Lek mati iya nanti ayo. Kayak umur 60 tahun tak gawe apa ae biyen rek. Akhirnya لولا أخرتني إلى أجل قريب أصدق وأكن من الصالحين sampai ngono. Getun akhirnya. Ya Allah, tambah ono 5 menit ae. Aku tak sedekah, Gusti. Aku tak dadi wong apik, Gusti. Sampai ngoten. Lek wis mati baru sadar. Niku kula kali jenengan. Makane jare lek sing sakti tenan lek wong menungso turu kabeh iku sadar dhewe. Iku berarti sakti. Artinya wong sadar turu, wong-wong gak lali ambek pati, lali ambek kewajiban, dhek eling. Iku berarti hebat-hebate wong. Bukan sing iso meber. Meber ya nyamuk meber kok. Nyamuk. Ya gak butuh bensin. Jaran gak butuh bensin playon, sampai dulu berjaran sepeda motoran diguyu mek jaran gak kurang banter aja, paling mana kan jaran balap juga. Jadi kesaktian itu bukan di situ ya, saya ulangi lagi. Kesaktian itu di saat kita memang bisa di saat orang lain lalai kita eling, itu sakti. خارق العادة yang sebenarnya di situ. Liyane niku KO iku ngadeg dhewe, iku sakti. Dan maka jadi Imam Athaillah mengatakan seperti itu. Paham? Paham. Paham nggih? Dan ini yang selanjutnya hati-hati juga. Kita melanjutkan yang tadi tentang يفنى يفنى itu. عزة, عزة tentang apa, kemuliaan yang fana itu, kemuliaan yang hanya sementara itu di sini. Karena apa sifatnya menungso ini? العطاء من الخلق حرمان. والمنع من الله إحسان. Assalamualaikum. Oke, saya ulangi lagi. العطاء من الخلق حرمان. Saya ulangi lagi. Weh-wehane menungso niku bukan kebaikan buat jenengan, bukan keberuntungan buat jenengan. Weh-wehane makhluk. Ngerti weh-wehan ya? Pemberian dari makhluk itu حرمان, kerugian buat sampean. Karena apa? Mesti ono imbal balike. Ojo seneng-seneng sampean. Rut, tak wis sepeda gelem. Purun, Beb. Kayak itu siap-siap mari tak perintah tok kowe. Wis tak tukono sepeda ya. Ngoten. العطاء من الخلق حرمان. Ojo bungah lek dikek wong. Dadi hambanya sampean. Pasti itu sudah. Apa mana pada sesuatu yang sekiranya sampean gak sanggup lek gak dikei. Mbok ngawula sak umur urip. Makanya حرمان, rugi. Hati-hati lek dhewe wong iku rugi. Bahkan disebut والمنع من الله إحسان. Tapi lek Gusti Allah gak ngekei iku lho malah sebuah kebaikan buat jenengan. Luar biasa. Apa maneh ngekei? Iki lek Gusti Allah. Zaman Gusti jaluk sugih gak disugih-sugih. Apik buat sampean karena apa? Allah tahu sampean butuh atau enggak, itu Allah tahu. Baik atau enggak buat jenengan itu Allah tahu. Kan Sayyidina Ali bin Abi Thalib kalau nggak salah, entah Sayyidina Umar mengatakan, kalau aku berdoa kepada Allah dan dikabulkan, aku senang bisa. Karena apa? Karena itu mauku dituruti apa Gusti Allah. Tapi lah aku berdoa kepada Gusti Allah dan tidak dikabulkan, aku senengnya ping 10. Karena apa? Itu maunya Allah ngatur aku. Luar biasa Sayyidina Umar. Kan itu berarti kersane Gusti Allah itu untuk saya. Karsane Gusti Allah kata ngoten, berarti aku seneng harusan. Begitu. Lek dikei alhamdulillah sepisan, lek gak dikei tambah alhamdulillah ping bolak-balik. Karena apa? Berarti aku ditoto mbek Gusti Allah. Lek dikei berarti aku kudu noto dhewe kekarepanku dhewe. Nak tambah kesel. Sampeyan enakan-enakan dilayani apa ngrumat dhewe? Ya enak dilayani sembarang-sembarangan. Leyeh-leyeh kepingin apa ono sing nyukupi, ku luwih seneng. Urip kan gitu. Sama, hati-hati. العطاء من الخلق حرمان. Lek sampean dikekei, diwewehi ya ambek makhluk, حرمان, hati-hati itu rugi berarti sampean. Karena apa? Utang budi dibawa mati. Makanya aja ngutangi nang budi. Sampai mati gak nyaur. Ono jenenge budi iki. Ngapunten guyon lho ya. Enggak, ini baru dibaca kan gitu. Utang budi dibawa mati. Yang iku lek sampean duwe utang budi nang menungso, selamanya sampean itu bakal di apa? Bakal gak duwe hujah di depan yang nyukani sampean. Rugi kan? Mending ngekei daripada nampani asline. Lek nampani sampean rugi. Karena apa? Seumur hidup sampean dikontrak mati itu sudah. Wah, aku tahu kayak gini, gak enak lek gak nuruti. Ya gitu akhirnya. Tapi lek Gusti Allah gak ngekei gitu loh sebuah kebaikan buat jenengan gitu. Luar biasanya. Paham nggih? Paham? Jam piro? Sik kurang seperempat ya. Kita targetnya sampai jam 9 ya. Cek cukup.